Kaya rata mangan daging ayam, mendina jane panganane ayam terus mboso kumpul koncone entek akeh lho guys. Orang guys sego ya nggur. Ayam tok sak piring ngene karek balunge tok. Sarpin. Jenenge sarpin iki. Sing gadok iki pake sarpin. Ribok, ribok lah ribok. Ini apa Pak? Jauh kalau. Gagal lagi. Nang. Ibu nang. Oh, ya oke, yang ngono kuwi. Entar nih. Iki Pak Toyo. Pak Toyo, iya. Ibu Pindo lho guys. Oh. Pak Toyo. Wong madang ya sore. Gusman. Gusman madang. Guys, bodoh mangan-mangan guys. Mangan-mangan guys. Alamat ibu aku madang. Lawe daging ayam, ayam horen. Yuk. Lha ya seneng bae. Alot guys, alot. Muangan. Alot. Kayak dulur. Lo? Iya. Salam sama Pak Met. Lepo pokok Pak Met. Telepon. Kapan rano ngono nih? Sejarah bodoh. Pak Wiji mangane kaya dulur. Lawe daging ayam. Kumpul-kumpul mas, kumpul-kumpul kong, lawe iwak, poh, dan pedes, ger, bokmu, ceblok guys. Iki waduke nggur sak kerenjang ngene iki wergen ngadeke bingung iki. Gusman, enak aman. Gusman lagi asik. Tukang gawe kurungan guys iki jamune ayam iki. Wis.
Entah no. Kakek nyium munek munek. Kakek nyium munek munek. Apa? Kakean. Kakean apa? Iwa. Mantap. Loro. Mantap loro. Malah. Bapun mau ya bos ya. Dot. Pak aja pak. Bila. Ora. Dagingnya aja lah. Aja belum nih kono. Aja belum nih. Buat nih. Tungguan guys, ngopi-ngopi bar mangan kuarken ya cerita nih. Dua jam wong rokok. Iya. Rong jam ngerokok tok ngono. Wah, iki tenan iki. Bar mangan ngerokok iki. Ora durian. Warken. Ya. Aku aja lah. Hah? Ada delay. Lu kan bulu anu. Bani putih enggak berada kan. Terus lempat-lempat lagi kosong. Lindunan. Waduh. Dek orang tengah. Dek orang. Di bedek ya. Lebok nih metu. Tau nih metu apa? Gedean ya. Lebu miring metu miring. Aku keluar kue. Apa mana? Kepin kek. Hah? Ini. Kewet. Barang. Ini kayu. Berarti. Lebu miring metu miring apa? Ya jadi aja.